Lanang apa wedok piye tak deloke bae lanang tenan monggo Mbak Nini matur suwun Pak Mur wah iki gandeng wong ayu senajan bojone dhewe ayu iki ya amet ayu ya wala-wala kuwato wala-wala kuwato bagel wedhus di video Mas Agus. Oke. Tengisar lampune banjo jebul Pak Wolo kok wis duwe bojo Pak Wolo Kok anggap apa awak iki? Lah terus piye? Nganti kowe wani ngucap janji. Janji apa, Pak? Tak ketenger atiku iki. Jebul kowe durung rapi resmi. Oh asik. Bersama NR Sound System dari Dongko Tresno Wasik kok bojone wong enak ya Pak Wolo penak tenan iya waro aku mung bisa ndang sing tak jaluk kita jaluk iki to iki iki to iya iya iki senadyan sedina bisa nambani kangenku kembang melati arung kadane masa ya ati sudi mong mikir kowe wani sopa tresnaku ati sudi angger tenan mugi Gusti tansah ijabah amin ya Allah wala-wala kuwato amin oh asik Mas Puji bersama Tunas Budaya oke bersama Tunas Budaya juga bersama NR Sound System dari Dongko punya Pak Ali ya neleng nalika semono piye Pak kowe teko arep omong apa ngomong cinta Pak Wolo ane ngisor lampune bang jowo jebol kowe kok wis duwe bojo maagem apa awak iki nganti Pak Wolo wani ngucap janji to janji tenan lho tenan hatiku iki jebul Pak Wolo wis rabi resmi tenan Mas Gun oke juga bersama Mas Samsi Bakul Wedus semoga terhibur di kota Kapitjo Tresno kok bojone uwong yen waro aku mung bisa ndomblong aja ndang sing to jaluk waktu kanggo aku senajan sadilu bisa nambani kangenku kembang lati karo
ati suci mugi Gusti tansah ngijabahi monggo gentosan nyanyo yan genten Nggih Pak Wolo. Bapak ingkang sampun pikantuk sampur kakurmatan kawula aturi jumeneng. Dipun rantos para Ibu Waragana. Kadang kampung mliginipun kata-kata saking sedulur bintang Sugeng Siang Sugeng Ratus Sugeng Penarap kaya arep
tresnani rina